Puter wis ning panggung ya duya Kang Mas puter wis ning panggung susul Kang Madang ayu kuning warna nira lamunasi maring maming Mas Dadi hari lamunasi sampean Mas Dadi ning awak mami kedinginan Mas Bay Gusti aduh hari bagena lo asal aja kedinginan anak paribasa gedung anak koncenana hari mau mati malah sawurungan aduh Mas Wandi anak paribasa malah karining leleran urip ning dunya kudu nglakoni sabar karonta aja nangis ya nangis silang ayune hari mau nangis silang ayune pada hari mau nangis kedua ilang ayune aduh angin putra ningong cepat aja nangis cepat aja nangis ya nangis silang ayune bae jeruk manis dari Jepara Nagasari bungkus jadau aduh apalagi ditinggal rumah ditinggal sadina rasa setahun aduh Mas Lukman rasa setahun mane wong amat duluran tega ning larane ora tega ning ngepatine Mas Lukman